Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa karena hayong sausi kuoso ning pangeran ingkang maha ngasmo asih. Soho winangku sabun karena hajan karena hayong kajujengan. Mugia tansah kajiwa dumateng para pamirsa ingkang kagungan rawuh kanthi ecolan sekeca ing jumeneng panjenengan kanthi margi paringa kawula sak kanca sak rencang ingkang raket kang tarangkum ing sak lebete seni bantengan ongkek Surabaya dipun pandhegani kalian Bapak Suwandi ingkang mijil wonten dusun Glendangan ing Kecamatan Dupan. Untuk Mas Lutfi dicari anaknya. This is Ongke Suro from DJ Summit Project Remix. Kita Marco Seni Pantengan dan Kreasi Keparingan Asma Ongke Suro not
iman api.